Endong nanti jatuh. Kak mudun Pak Septi. Bisa cari nih jembatan api. Tahu nang kene kok sampai gue sing kacung nyoba mobil ya. Grand N Max itu loh lah gak salah. Grand Max. Iya. Iki si ato dalan nih kok. Tembus si pantai. Kapok we. Kapok. Ya. Kayak ngono kan iki kayak nek dalan kok gak perlu iki. Gus. Gus. Terus. Kayak iso kok iki ping ngono ya. Oh, bagusnya coba lihat. Di sana sebelah sana mangrove, maaf cengkrong. Ini sebelah sana pantai cengkrong.